Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndarawerkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Hah?